Henjing bidal kemuro mangrempak ing wadya kang ingkang bala kaswa Prabu sananira Tirtaya wedalira saking twelane diarsa madangi jagat tumungop-mungop aneng sak puncaking bukir bar bapak bang sumirat saka soroting surya mega klawan gunung gunung oh, oh, oh.
Oh
Sopo lere sopo kuyung delekake sir kondele kosong sir kondele kosong tetapi engkang sumpah prajurit nadya mila bangsa mila kaya wadya prataruna kusumane bangsa ayo oi engkang sumpah prajurit nadya mila bangsa lila kaya wadya prataruna kusumane bangsa
Kesenanganku ada Dek Tia. Ada Dek Rida. Ada Dek Tata. Ada Dek Ye.
iya.
pesan saya untuk diri saya seorang. Saya si putri si Denpasar datang semari menurut panggilan Anda. Yuk, ayo ora apa-apa untung ora pedhot. Wes iki pokoknya wes bos. Hasrat tinggi ada di Pawang. Mantap banget ya. Kandhane kon wis ngeyel sabar iki. Wis medhun bar. Gentenan liyane yo. Nah iki tenanan iki mau tenanan iki. Nek iki tenanan ya gimike tenan jlungguh ngoten e. Heeh. Mas Donald iki yo jan mesakno lho agek arep maknyuk ngono kok ya dikendrangi. Kendangi ya bal ya. Sapa bal sing nakal bal? Juragane. Heeh. Ora apa-apa bales nek ning kene bebas. Bebas. Mbah engko tekan omah urusane. Ora apa-apa bal. Iki wis dadi ya, Mas? Wis dadi lho bar, tekon sabar. Wis. Ora biasane nek ngene iki pawange ning leboni ya, mbok leboni urung. Leboni sik. Dileboni sik. Lah lagi iki ana pawang kok wedi karo penari iki. Ayo ku. Kuwi leboni apa ngopo? Leboni apa? Oh alah jan. Iki sik dadi malah pawange.
Lah iki jadilan lho Bar. Oh, kok wis Kon ki jadil Bang? kok. Oh alah bayaran gede dhewe kok sambat. Potong gebrek dong kok. Nah wis. Hah? Keselok ya diesel ya. Sembarangan. Iya. Pas betnya Bar. Hah? Hihi. Injih, alhamdulillah menika kancane tambah siji Mas Teteh. Nggih, sugeng rawuh Mas Inggar. Mantan sembah nuwun. Jan terharu aku akhirnya diundang Asmara Yuda. Iya. Mergane ya le pentas kayak iki to, Mas. Aku ra matur ngoten nggih. Dadi ya kayak saiki le iso ngundang le. Padahal lho aku biasanya ya ora tau iki. Mang tahun pisan kan iki. Istighfar. Asmara Yuda sowan wonten Bapak angka 3. Nggih, Pak Putri. Amita Dayu. Sumangga, Cok. Nggih, monggo menangani monggo lagunipun. Dilekasi apa, Cak? Ora ada njaluk apa-apa to. Sing ngendang ya double ya wis sing Sing ngendang. kendang double. Wis double. Nek ora Asmara Yuda ora kok. Ora. Heeh, jan luar biasa pokoknya. Jan do kaya nganu cecak. Mergane Ireng putih. Hitam putih. alah, Mas Randy sugeng rawuh. Jan saya lemu ya, Mas. Makmur, Makmur, heeh, susune cocok. Mereknya apa Mas susune? Oh, kalau tak ganti bijang SGM kan kula. Nggih, mangga.
Asmara Yuda sampun menika wau lagune janji setia. Nggih. Setia tenan ora? Lah iya kuwi setia ora bar? Unine. Setia kandhani kok. Oleh Aku sabar percaya padamu aku. pokoke. Setiap tikungan ada. Heeh. Terus sabar percaya aku. Percaya? Jujur kok wonge. Wah, kandhani kok. Ora iso jak ketikan, Mas. Iya ora kaya jenengan. Deh. Semoga Mas Inggar mbok pilih lagunya apa? Mintanya apa? Mintanya apa? Mintanya. Ada yang minta? Ada yang minta kasunyatan, ada yang minta Apa? Kesandung-sandung. kesandung-sandung. Apa meneng? Derek Apa kemawon. Bebas. Apa Mas? Katresnan sejati nek mau 50 berarti saiki piro, Mbak? Munda. Munda. Wis jam 3 munggah iki munda. Iya, Yo, Mas Ade. ya wis ki, Cah. Heeh, mau. Katresnan sejati. Saiki apa-apa kok mundak iki lho. Sek tul, sek tul. Sek Mau wis tak tamak-tamakke mergane. Ngersake katresnan Baru Sejati. wis padha ora apa-apa. Padha wae ora apa-apa. Matur nuwun nggih Mas nggih. Mengko ngene iki flat. Bisa sak babak meneh. Bisa sak babak meneh mengko padha ya ora apa-apa, Mas. Oh. Ente. Matur nuwun, Mas. Mas sinten ya, Mas ya? Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Tak kenal wong kata sayang, nek tak sayang bojone wong. Tante ini Semoga. mengliarnya Sejati, ayam. katresnan wae. sejati. Tidak. Semoga Mas dipun pinangkani. Ayo dong, ayo. Ayo Bar. Janji tresno di sekseni lintang-lintang tengah mati pangandang asmara Gusti Ada Mas Inggar. rembulan ing wayang wengi Dalam Mas.
Waduh Nal, napas tua alon-alon ae to. Kang Mas tentremno atimu. Tunggal tene Jan. Mau nambani sabar iso. Aku mau dong ditambani sama sabar. Bar, tambani bar, Mbak Tata bar. Aku mbak ditambani bar. Pripun nyobi? Aku sakit soalnya. Nyobi mriki, Mas. Coba tambani Mbak Tata. Mas digameli Sembuh, Mas. ayo. Yo. Digameli, 3, 2, 1. 1. Asmara Yuda. Piye iki? Ha iki. Nek ngene iki lek dadi kepiye Mas? Alon-alon ndadi. Bar. Aku padamu. Kualek. Temanten Saribit. Sogo. Adat acara adat. Panggih. Lan inggih adicara adat. Idi Widono. Iki acara apa iki? Tambani bar. Lali, sajane lali. Sik. Nek. Ah, ya wis ki. Yo. Sabar. Ah iki sing dadi malah sing pawange ya. Heeh. Ya? Rasa nambani. Iki kudu spesialis nganu kok ya. Sik. Nek kono ki ya dredeg to. Gimana Jajan. perasaannya? Perasaannya piye, Mas? Dumo dadane sak bal. Nyet. Iya. Sik, aku urung sumadyo iki mau. Iki perasaane piye? Nyet. Ya Allah, malaikat jangan catat ya Allah. Mergane bingung lerek nyatet kepiye iki mau. Wes ketoke tekan kumbengi betang ngono kuwi bar. Heeh. Iya. Mari dhewe elok tenan. Lah rumang sapu sing dadi sapa? Aku ngono apa? Aku sing dadi kowe kok. Kan sik nambani aku. Sik disembur sapa?
Biasanya sik dadi sik disembur apa ora? Pawang angel. Brek. Bayaran piro iki kon, Brek? Oh alah, terus kaya to. Nggih, monggo. Jebulane memeluk sabar itu Jan nyaman. Nyaman tenan. Tidak blas. Ora baleni neh to. Wis. Apa to, Cah? Oh, manut. Oh alah, sabar yang njaluk tisu to Bar. Oh, kebabanya dilapi ya Bar. Aku juga sampai basah. Heeh. Ki mbuh urusane engko ning mburi karo sabar kepiye ra ngerti iki engko. Inji, lagu sak candhaipun tasih sarengan kalian Asmara Yuda. Di bersama Dinta Hau. Inji. Penyelaan Dan Pro kostum. Audio Sound System. Oh, sik rung rampung aku le branding ki. Oh iya terus. Soalnya juragan iki baik hati tidak sombong suka. Oh kandhane kok tenan. Aku ndene iki to Mas percaya ora? Oh, piye. Aku ndene wong tok. Hah? Wong tok. Piye kuwi? Bentukane piye wong tok? Regane. Iki teko sapa? Dinta House. Dinta Hau. Iki klambiku ya Dinta. Oh. Raku Dinta. Sepatune Herlina. Deke aku ndene igur modal Modal apa kok ora nganggo mic to? jeroan. Oh. Babat. Iso babat. Iya. Marai sasak asam urat iki mau. Yo, Cah, yo. Malah nukang. Kerja malah dasawisma. Oh, nyebar. Blocking. Masih bersama Mbak Brinda Saruni. Ada Mbak Ada Mbak Tata Angelina. Mas Tata.
Asmoro. Ayo Bar. Ayo Bar, buat gawe Bar. Ayo aja, ayo aja, ayo aja. Yo dibantu yo. Sih kangku lho Bar. Sih kangku lho Bar. Piye Bar? Lo. Ya. Tanggung jawab, iki tanggung jawab. Yo dibantu yo. Iya. Dijunjung. Kandhane yo. Yo dijunjung. Gendong Bar, gendong. Alon. Yo, kasih jalan, kasih jalan. Lo. Ngene njaluk gendongke tiyak ngono apik. Yo. Nomor antrian. Ayo, Cok. Oh. Yang mana? Iya. Pawang entek. Kita netangis anake wong Bali dhewe.
Yo. Ayo lanjutkan. Habis. Yang mana yo? Oh, ah, oh. Kegerebar. Iya.
kok malah dindeke bar. Bar nyopo bar? Gendong ae gendong kok mlebu gendong. Jajal. Nah, kayak Ora kuat ketoke. enek pawang wedi karo jaran. Iya iki. Gendong ae. Oh, wes. Mapan ngono lho, Zan. Gelem Ayo, ora? Bos. Ora gelem. Ayo bos. Digendong. Dikitik. Sing shoti ngono lho bar. Jaluk apa bar? Tekoni ya bar. Urang gelem. Jaluk apa? Rabi, alah sesuk. Pak jaluk apa po? Lah ya piye terusan? Junjuk. Oh manuk oh. Jaluk apa Mas? Ini. Manuk, jaluk manuk. Ini. Jaluk apa? Kayak Jaluk apa manuk? Nyucak apa? Apa? Cucak. Cucak nyowo. Cucak lawa. Heeh. Yang ngomong dalam Manuk hati ini. untuk dicatat ya. Nek ngene iki ulo, Mbak. Iya bar yo.
Yuk sekali lagi. Nyuwun apa Sahara? Sahara
Ayo, ayo, joget ke yuk.
Sabar, sabar. Bola. Ora. Kono Dewantono Raja Muda ing Wanara. Asta disangane kaca jai samatiman. Rabat sing prabupun sing barong alas lomba. Sarimin main bola. Menika sampun purna babak angka 3. Metu jalan to, Bang. Kewanen nih. Arab Bali para bar. Bar. Bali. Ki mburimu dadi kuwi. Oh, hani Ayo. Nurahani. Dalane liwat kene, dalane liwat kene. Sepoti yo. Bar. Nunggu gending, nunggu gending. Nunggu Ya. gending. Nunggu gendinge, Sarimin pergi ke pasar. Ora dikendangi. Ora dikendangi. Passwordnya sabar. Ini. Mubeng se. Mubeng se, bar. Ya. Lindung kepala lindung, hujan diudik di sini mandung. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik, hati kesal. Matur nuwun. Atur nuwun. Nanggap ke sabar iki.